Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan bareng-bareng guys. Loh, sarapan. Sarapan ambek ndok. Wis mam ambek opo ae sing penting sehat awake. Monggo guys sarapan. Dinda. Kok malah ayo Sarapan saya naik. Sarapan ngono kok piye kok iso. Ya teman. Anu guys disiki lagi bar nyambel. Pak Su ndok dikon nyambeli karo lombok nek sing Dinda terus dikei ro iku tok. Wis request dhewe-dhewe. Terus iki tempe goreng. Wis ngono wis mantul lho iki. Wis nyelek-nyeleki opo ta? Tak seruput. Ndang lap-lap apa cek panas nduk sekene. Mang dilarno ayah dhisik wae jere. Wis mbok larno dhisik wis adem kok. Ya lho. Yang kenil. Kowe. Yang itu kan. Aku iso guwutin tomat ya. Tomat nang gede gede. Karek telu iso dipangan tikus dicacahi tikus. Heh? Lho. Wong dicacahi dikone isor gledek aku. Tapi aku mau satu. Rak mam siji. Lah nek anu kandang mbok mam. Gorengnya piye, Nduk? Wis garing iki, Dik. Garing wis wani mamdok, guys. Ngomongnya cek ngono. Ngomongnya cek teles ngono kayak iki garing sering. Los mandok. Tikus ki anggere kulino enek apa ngono. Nek ape turu ki tak resik-resiki ngono kok ora enek panganan ning jaba iki enek. Wajan-wajan sing tipak bareng anu ki cara ngono iya ya tak jerobak kono wajan nek cara jek tipak gorengan tempe apa. Dine iki nek diyak-iyak iki. Nek dikekne jerobak ngono kan aman. Apa mbok apakno, Dik? Enggak coret dekat tuh sawan. Enggak ke. Ndak ngono ya, kasinan ya. Kasin tenanan. Terus ya, Bos? Ditelasno. Telasno. Nggawa banyu ning aku wae gelas lah nih ra apa-apa Dik kek njero tas. Oleh nggak botol plastik. Lah ya digawa mantuk sampai dadi kresek. Potong wis mbok tandur ndingi. Lah jare njuk suket Mbak Hidayah kung sido. Masih itu. Kenapa? Tiga botol kulit. Suket e. Abang kok pasir ambek gel-gel. Endi pasire? Ngarep. Pasir apik iku. Masuk nandur kembang. Tinggal penjernihan air. Terus iki botol. Kau ngisor kapas, terus dhuwure areng, pasir, terus suket. Kuwi kok banyu sungai iso dadi jernih. Guys, DC lagi jemput Dek Dinda. Masih menunggu guys. Sampai jam 11, tapi ini jam 11 masih kurang. Dalamnya pundi Mbak jenengan? Kula tanda. Tanda. Oh alah. Lah sabaku ya tanda ngono kuwi, Mbak. Nggih. Lah kula nek teng baone Mas YouTuber. Niku.
Kula nek kalih Mas YouTuber omahe adep-adepan, Mbak. Nggih. Nek wong tandak mesti hafal kabeh ya. Lho, kuwi ditumbas sih. Lho, enggak nggih. Sing pundi sing anyar niki? Sing anyar. Sing nembe diiciri jagung? Mboten pun wis kobot wis ngantuk. Sing dipangani tikus niku. Sing pinggir dalan nggih. Gurine sing pinggir dalan niku. Walah, sing saiki. Nggih. Nggih. Di tengah niku Lho. Sing saiki tengah berarti sing tukon pinten niku? 6,5. Walah, sing niku nggih nggih. Pokoke pinggiratan terus mengisor munggah mendhuwur nggih. Nggih niku. Walah, nggih nggih. Gon lemu bojone aku kae untuk laki-laki ngono aku terus. Lah aku terus sing bangun kurang gon keteteran. Lho, nek sing tumbas 6,5 niku mboten sing kene lekes niku. Mboten niku kesno 4 juta. Niku mau 4 juta. Sing berarti sing 6,5 iki sing munggah. Berarti nek bar kok pinggiratan terus Nggih pikiratan terus munggah niku nggih. Nek tengah kula. tengah-tengah. Oh alah nggih nggih. Ceritane kan tukon ping 3 niku. Maune sing tengah ngene jenengan riyen paling. Terus sing pinggiratan, Ngene sing terus ngene lekes niku. kula sing keloro e. Ngene sugeng terus ngene bojo kula terus lekis niku. Nek ngene lekes sak nyabrang kalen nggih, munggah mendhuwur. Kuwi sing tak abuk bar mindoni terus aku kodianan mbak kuwi ngabuk kuwi. Kan gede nek aku. Walah aku kicir ngabuk, nglecer telek pitik sing ngacari sinten. Kula sing tumbas anyar niki sing kene Mas Dana. Sing kene Mas Danu niku sing ngleceri telek pitik nggih. Nggih, nggih. Nyulami terus niku. Ulami tambahan aku. Lah nggih. Karepe patang pes nang dadi. Lah sing karek mangan kuwi Mbak malah sak mene-mene lho jagonge. Nggih, niku malah nek bengi ngemit terus. Ngantek ngemeno tumbas bedil tes niku lho Mbah Pomo. Walah merajalela. Ditebu niku. Duka nggih paling nggih. Walah pokoke aku ki melok terjun terus Mbak, kocek jagung nggih kocek. Ning mbon kene mbon kono pokoke endi sing tandur nggih. Ora bakal melok karena nek esuk ulang mulai rasawan. Nganu jenengan Bu Guru. Kalau paut Alah nggih. Mari nggih nek kula serabutan. pengen nemu ibu. Serabutan nggih tak sambi ngonten, tak sambi lah mbah. Marek-marek. Mengenali wajahmu aku Dek. Hati-hati lho nggih. Iya. Mandan wis digoreng. Ndi? Ndi? Wis digoreng. Maksudnya Iya, wong yo ngene. Sesuk nek ayah paingan, nggo montor ki ora apa-apa, tapi lon-lon ngono nggih. Ini lho Dek ruamene kaya ngene iki lho. Kayak gorene nduk iki nduk. Alhamdulillah guys, unboxing. Iki mau karo jemput Dek Dinda iki desih mampir ning toko Jesi. Setengah jam. Yo luwih ya setengah jam ning kono jagongan mbek mbake ku mang aku. Ngarepan Iya sing gaene di nganu Pak Arfi kuwi aku ya mbek Pak Arfi barang. Dewane sapi ya. Ya ning koyo toko ditutup ku lho. Kayak ijo bae ning kono, ngarepe Sor Pelem. Kono kuwi. Terus mampir, aku kan pisanan iki mampir Jesi sik, tumbas peralatan-peralatan guys, cuci muka, sampo. Terus iki apa?
Ini lho terus kabeh. Duduk, Dek. Es teh lunyu ki kok nek ngono. Terus tumbas ngene iki lho, guys. Tas. Tas sing gedene sakmene iki. Iki engko nek dhisih kanggo kadruh kan kena wadah, anduk, yo baju, yo apa ae pokoke nek iki kan gedhe rontokan. Enak iki engko. Sampun kuwi simpel regane cuma 20 ribuan. Dek, aja ngono, Dek. Duduk sing apik ah. Terus tumbas kaca. Engko nek sewaktu-waktu ngono, guys. Dandan, sewaktu-waktu dandan iki dhisih duwe kaca. Dek nane iki walah, juga pengalaman nggo wong iki. Apa? Kaca. Siapa? Kacane mamak engko nek dienggo nek kanggo. Wis aja engko nek ciblok pecah wis nyalahno kene. Kuwi terus Siapa pilih? tumbas iki guys, yo ajang seng 8.000. Apik ya. Apik. Karek sitok ngene ngono. Apa? Cuci muka sayang. Cuci muka terus tumbas iki. Rangkepan warna hitam. Apik guys. Molor. Sampo sayang. Loh, Mbak Pomos mangkat lho ya ngatus kok iso. Kok anu ndi sedote mbok kuwakne ndi, Dok? Sedote mbok kuwakne ndi sedote? Mbok kuwakne ndi? Oh, alah menuju. Rokokne sampah. Lho, apa mbok cek dhewe ya? Gorene tak cekno. Sing maringi sinten jeruk? Ibu. Sing duwe sapa? Ibu. Ibu. Mama dikasih mboten? Adek. Heh? Mama dikasih kok kayak iki. Boleh. Enggak boleh? Boleh. Boleh. Tak kira enggak boleh, nek enggak boleh ya wis tak tinggal mantuk Boleh? Boleh, Mak. Mobil. Omam nguri gak tau roh mobil ya, Dik. Lho, omam kan yang nguri kono, gak tau roh mobil lewat. Gak tau roh mobil lewat, kan dikurung ning jero omah ae. Lah nek kene ya bahaya ning ratan. Nek mobil, nek motor. Sapa? Sapa, Nduk? Pake dikuncekno. Pake sapa ku mang? Pake sapa jenenge? Pake sapa, Nduk? Pake adik sapa ku mang? Adik. Lah ya adik sapa jenenge? Adik cilik. Walah adik cilik. Heeh. Adik ki apa cilik, Nduk? Adik cilik. Lah ya adik ki enek sing gedhi, adik cilik berarti. Adik gedhi ki enek. Walah. Adik gedhi. Gak bareng. Pak D mana endi, Mang? Pak D enggak ada ya, Dek. Digawakno jeruk. Wah, diparingi jeruk Dek Isa kok digawakno jeruk lho, Bes. Pak Su. Ki mama. Ketut mboten? Ketut. Enak, Dek. Lagi ketut. Nek mama mbok kemarin ngono dah. Nek mbok buak. Cocok. Lagi ketut seger. Aja ngono polahe cah wedok kok koyo ngono. Gak pareng. Cah wedok ki sing apik, sing anteng. Pak Dene endi ya, Dek?
Dek Isa gak dijak. Dek ini Pak De mbok kei obat apa nduk kae? Apa jenenge? Kaki Pak De berdarah nggih. Heeh. Terus mbok paringi obat apa ndek iki? Mbok kei obat apa? Adek. Mbok kei obat apa, Dek? Jenenge obat apa ndek iki? Betadin. Mbok tambani obat betadin. Terus piye, Pak De? Terus ditambani kakike. Desa iki anake sapa? Anak ibu. Mosok anak ibu. Ibu iki jenenge sinten? Mama Pol. Mamak Pur. Mosok Mamak Pur. Lah nek Mamak Pur ya anake Mamak berarti ya. Dek Isa ya anake Mamak sih. Anake Mamak sih apa anake Mamak Pur? Hah? Anake sapa? Anake sapa? Nek ditanya iki ngono ki wegah aku, males. Males aku. Males. Anake sapa iki? Anake ayah apa anak ibu? Anak ibu. Ibu sapa jenenge? Jenenge ibu sapa? Hah? Ibu sapa? Lho iki si jeruk nek dimameh Dek Saru. Ini tak tinggal rono kok. Males aku. Males tak tinggal ndelik. Lah yo. Ya tong mama. Lah yo piye Dek iki Mamak pe dicokot iki Dek piye Dek? Mamak takut Dek. Piye? Waduh, Mamak pe mbok gendong. Mamak takut iki. Murah ah. Mamak takut Cah. Dicokot. Awas lho Dek, dicokot lho Dek, gak bareng. Awas lho. Berantem. Awas, aja edak-edak kuwi kucing galak kuwi. Wis nang gua, gak bareng nek dicokot. Ini galak Dek. Galak ngerti ya? Matane ngerti iki. Kucingnya sinten ya, Dek? Kucingnya sapa kuwi? Hah? Meyonge sapa? Meyonge sapa? Wekku. Dek iso mosok duwe meyong. Awas nek dicokot. Aku ape pulang, Dek? Kowe tak terno mantuk ya? Iya mantuk. Tak terno mantuk ya? Tak terno mantuk, ayo mantuk ae. Gak usah nderek Mama. Pus. Kalau pupu sini lah. Lah pupu sini. Ben. Ning ratan kae piye? Nek bumbukne ratan ngene nek motor piye kanggo? Bes. Ben. Anak motor nek keterak. Piye, Dek? Kandhani. Anak mobil. Kandhani ya. Oh, ke sini pupu Heeh. Tuh. Aja bubukne ratan. Anak mobil. Oh, anak motor. Anak motor. Lali. Hah? Lali. Ki opo rek pe dimam kuwi? Lali mesam jeruk. Jeruk lho wis entek papat iki lho. Ngecekno sakmene kae kulite. Suwareg, Dek. Saru ki opo kotor iki, Dek, mbok mam. Kuwi ra panganan kuwi, dibuang. Tuh, Buang. Miyang. Miyong mantuk. Nggone sapa ya, Dek, miyonge ya, Dek? Alah. Dek Ara. Mosok ngono Dek Ara. Mosok mau Dek Ara. Dek Ara ndi gak eneki? Hah? Dek Ara. Nanti.
Lah di arah ndek iki budal ning ndi? Ning ndi? Budal ning kali? Ning kali? Mantan. Nggih, di arah budal ning Kalimantan karo ayahe, karo ibuke. Ayahe nderek ning Kalimantan. Dek Isa gak duwe kanca saiki ambek sapa karo Dek Dipa. Piye? Walah kowe gak dijak ya, Nduk. Walah, piye cah? Kok bisa kok ditinggal ya? Apa? Apa, Dik? Hah? Apa tuh yang? Apa tuh yang? Ayo apa udan nduk gluduk nduk ya mantok ya. Tak terno mantok ya. Ya Allah mendungi, guys. Mendungi poteng. Gluduke wis nglar glur. Pak Su berkebun. Waduh, lewame kok. Lewame kok mbok bentuk-bentuk kok ya duwe pikiran ngono Mas kowe. Heh? Mbok nganu ngikno tengah terus menduwur ben ngono ngepang-pang neh ngono. Kone sekolahan. Iya, batinku ki mek opo? Langsung buat ning luruane gak resik nih kok. Sik ya, iki lho. Niki gunting ndi mbok nggo kok niki, gunting bringos ora pedas niku. Dene makulan ya enak. Gunting ngono ki ya, tanaman ya. Mbok guntingi bringos sak yo. Giatel kabeh ini. Pas gluduk kok emang kowe ndi, Mas? Heh? Pas gluduk banter malah saya gliharapan dong sama. Oh, urung teko kowe. Ora mulih-mulih batinku. Duh, lidah neh. Lidahe kok ngene. Berarti apa? Sing lor ya mbok bentuk. Wis bar. Ya mbok bentuk ngene iki. Lah pas ndek mangga kowe mah. Lah kae wis ben kene cek tak junggu-jungkukne. Dung-dung jambu ka lho ngarep. Terus jan dibuak ning endi urung bentuk nek Mas. Iki gak mbok cipok sing iki sak pondok iki. Kawate. Kenapa nek dikawat-kawat ya? Ben ae ya. Iki engko ya di ngene bentuk dhewe, sing iki engko dhewe ngono. Apik iki engko. Hah? Lah, jawane berkebun. Lah iya, tanamane si cotok. Ngene iki sing kreasi ya Pak Su iki. Kreatif Pak Su nek ngono iki. Iki lho. Jeprah sicok iki kaya yo. Ngene gawe tingkat-tingkat ngono ya. Iki sampeyan iki dibentuk neh ngono kaya wae Mbak Sulan kuwi lho api. Sulan Mas Lan ruwae kae Dik. Kuwi malah dikekne ngisor wis jebabrah tapi ngisor ki bunder dhuwure neh terus bunder kok tingkat-tingkat ngono lho. Tak gua ning anu mesisan tak jemput. Guys, sithik-sithik. Mesisan. Ya ini menunjukkan kok ngene tas awas.
Lho. Tete jam 5 ya urung diulih. Iya, masih udan wong ning jero sekolahane kok. Diapakno pelajarane wis ngono. Ya engko kene mapake jam 5 oleh. Aku mangan setengah jam luwih ning kono. Lah timbangane Ketika dia sampai mlebu. Dinda ki ora mlebu ya trimo sedina tok kae le. Sumpin nganu Pak, ning SMP SMA negeri ini sumpin sing bocah kene iki dikon ulang ning Losorjo ning daerah kulon kono sing bocah kono kok kon Mulange rene. Lah kene rek ngono kuwi. Kudune yo ngono sumpin wis di-upload. Lah tara yo ngono cara sing edak dikek ning adoh. Lah kaya ana jamane ning ndi pondok PKL yo ning daerah rono mlayune ning Ngawi Kalau ngono. aku kenal bocah kene kon ulang ning kene Iya. Iya. Cara gak dideni ngono lho maksud iki. Karena berdua sing ora kenal. Lah ngono nek adoh-adoh kuwi aku. Samarku ki nek adoh-adoh ki terus ya iya supendra yo nyelet gede. Wis rontok kendel. Ketane pulang kono. Ngomong Delia ndek men SMA-ne negeri. Jadi SD kene nang edak. Yo gak tara yo sapa ae ngono Mas. Yo apa ae lah PKL kuwi nek mbok pikir cah SMA kuwi sing edak omahe kene diguwak ning adoh. Sing kene yo. Engko sing wong adoh ya diguwak rene. Ngono kuwi kaya cah Kediri, cah ndi malah PKL-e do rene ngono kuwi Dik. Sekarang kena gambar. Heh? Lho, kuwi lah potong iki gak apa-apa Mas. Jene. Wong kembang nek digambar dibentuk ya nek kembang ya ora digambar. Piye lah iki? Ya ora. Gambar ki ning buku kok. Waduh. Kembang. Kembang ora kena digambar. Ora kena dibentuk Cacahmu ning ndi, Rik? Pagere mengaus separuh. Ini makan kok dingakno separo. Nah jambune ndang blader ning lemah kene lho. Buane kali kono. Ayo. Mari mamer. Lah nek nak dipangan wong jero uler tok.